Ikan dhisik jumeneng yo. Ah, duculi ya. Mosok ngadeg kok kemulan ra ya ora apik to. Duculi. Heh? Ora apa-apa nggas kaki ngomong yo. Mikir dadak dilemeki tisu ki ngopo kok. Anyep. Heh? Anyep, Pak. Kenapa lo? Aku malah bayang aku werna-werna. Kosek tak bahas iki. Apa? Jenengan bayangke apa? Mik dikai tisu ki mau lho. Lah ya maring apa? Bayang aku kaya mangan lemper kok dineki tisu tadi. Kelet nek ketan ki kelet. Oh, nek lemper kelet ya. Heeh. Mbak Ika. Saka ngendi? Saka Gunung Kidul. Lah tak pikir iki lho. Tak pikir iki. Iki anyep banget iki. Iki wesi iki. Oh, nggih. Mulane ket mau tak jepit terus. Soalnya dijepit kan saka anyep dadi anget. Oh. Iki lho. Berarti mike mengko tak jepite wae. Heeh. Ora apa-apa. Iya.